Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku kelas sekawan. Pripun kabare? Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Anak-anakku, dinten iki kita sedaya badhe sinau basa Jawa babagan cerita rakyat. Saderenge sinau, monggo kita ndonga rumiyin supados ilmune bermanfaat. Apa to iku cerita rakyat? Wonten kang saged mangsuli apa to iku cerita rakyat? Ya, cerita rakyat yaiku cerita kang asale saka masyarakat lan ngrembakake sajroning masyarakat. Cerita rakyat adalah cerita yang berasal dari masyarakat dan dikembangkan di dalam kehidupan bermasyarakat. Cerita rakyat iku mau nduweni titikan atau dalam bahasa Indonesia sering disebut sebagai ciri-ciri. Ciri-ciri cerita rakyat iku ono telu. Siji, diceritakake kanthi turun temurun secara lisan atau diceritakan secara langsung secara lisan lewat omongan. Sing keloro, ora ngerti sapa sing ngarang atau tidak diketahui secara jelas siapa pengarang cerita tersebut. Katelu, duweni nilai-nilai kang luhur, memiliki nilai-nilai kehidupan yang sangat baik untuk dicontoh dalam kehidupan. Kapapat yaiku duweni pirang-pirang versi atau memiliki beberapa versi ceritanya. Itu tadi adalah ciri-cirine cerita rakyat. Cerita rakyat iku nduweni unsur-unsur intrinsik utawa unsur pembangun cerita. Unsur intrinsik yaiku unsur pandhapuk cerita sing asale saka cerita iku dhewe. Yaiku unsur intrinsik adalah unsur yang dari dalam cerita itu sendiri. Unsur intrinsik ing cerita rakyat iku ana 5. Siji, tema. Tema yaiku underane perkara utawa gagasan pokok sing dadi dasar dumadine cerita. Atau tema adalah gagasan utama yang menjadi pokok pikiran suatu cerita tersebut. Loro, latar. Latar yaiku andharan babagan wektu, kahanan lan papan dumadine cerita. Latar adalah tempat yang digunakan di dalam cerita tersebut, keadaan serta tempat yang digunakan dalam cerita tersebut. Telu, pesan moral utawa amanat. Amanat yaiku pitutur luhur utawa piwulang sing bisa kapetik saka cerita rakyat. Amanat adalah sebuah nasihat yang baik yang bisa kita ambil dari dalam cerita rakyat tersebut. Papat, paraga lan watake. Paraga lan watake yaiku sapa sing diceritakake lan kepriye watake. Jadi paraga itu adalah tokoh dan sifat yang ada di dalam cerita tersebut. 5. Alur. Alur yaiku urut-urutane dumadine cerita. Umume cerita rakyat migunani alur maju. Panutur nyeritakake kedadian miturut urutan wektu. Alur adalah urut-urutan sehingga menjadi cerita atau biasanya alur itu adalah jalan cerita, jalan sebuah cerita. Dan cerita rakyat biasanya menggunakan alur maju, alur yang dimulai dari urutan waktu awal hingga akhir. Nah, iku mau unsur-unsur intrinsik
cerita rakyat. Jenise cerita rakyat iku ana telu. Siji, fabel. Loro, legenda. Telu, mite utawa mitos. Fabel yaiku dongeng kang nyeritakake tentang kewan-kewan. Tuladhane Kancil Nyolong Timun, cerita semut lan walang. Fabel adalah dongeng yang menceritakan tentang hewan-hewan. Tokoh yang ada di dalamnya adalah hewan. Contohnya ada cerita Kancil Nyolong Timun, cerita semut lan walang, semut dan belalang. Yang berikutnya adalah legenda. Legenda yaiku dongeng kang gegandengan karo dumadine sawijining panggonan atau dongeng yang dimana ceritanya menceritakan tentang asal-usul sebuah tempat atau cerita-cerita yang dipercayai oleh masyarakat sekitar situ. Tuladhane Maling Kundang, mula bukane kutha Surabaya. Contohnya ada Maling Kundang, asal-usul terjadinya kota Surabaya dan yang lainnya. Katelu yaiku jenis cerita rakyat sing ketelu yaiku mite utawa mitos. Dongeng kang dianggep bener-bener kedadean lan paragane arupa menungsa sekti, dewa, kewan kang duweni kesakten. Jenis yang ketiga di dalam cerita rakyat ada mite atau mitos atau sering juga disebut sebagai cerita goib. Dongeng yang dianggap benar-benar terjadi dan tokohnya berupa manusia sakti, dewa, ataupun hewan yang memiliki kesaktian. Tuladhane Nyi Roro Kidul lan Sunan Lawu atau contohnya adalah Nyi Roro Kidul, Sunan Lawu. Iku mau nak pasinaon ing dinten niki. Sampun jelas nggih? Nek wonten sing durung jelas iso takon Bu Guru lewat telepon utawa video call. Kudu tetep semangat sinau lan mboten kesupen jagi kesehatane. Sampun cekap saking Bu Guru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.